tuan rumah lah ya. Jadi dan kakinan nyuguh tamu, tapi aja mengada-ada, gak duwe terus utang-utang ya ora. Ya saanane ana sego karo iwak, kae sego karo iwak. Gak ana iwak ya sego sambelno. Gak ndi lombok ya ora sambele rasah kae lombok. Saanane pokoke angge suguh. Ora ana sego ya wis kayak wedang, kopi, dah apa ganti kopi, dan teh ganti kuo, teh pahit oh, ya. Ganti teh, kayak banyu anget menuai. Ganti banyu, keterlaluan banyu rasu pokoknya agi-agi nyugai tamu. Iza nazala tetkalane teko ya tamu aizai fi manzilin dalam omae wong gitu datang dan kaki sugoi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sedune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika Kanjeng Rasul man at'ama akhahu sapane wong sing menehi mangan ya man akhahu ing dulure man al muslima sing muslim sahwatahu ing kepinginane akhahu haramahullah mongko haramahu mongko ngaramake ing man sapa Allah Gusti Allah taala alan nari ngatasen neraka kowe menehi mangan kancamu sing senengane ndekne wae kowe iki dikaramna mlebu neraka. Mane kok nek kancamu meh kok kei mangan takok isik senengane apa Kang? Ambul terong. Wah, ndang sambelno terong senengane kancamu. Akhir jahur buka iki sing wayah nek senenganku ngono. Aku gorengan utek mbek anu. Wah, iku golek ning ndi Kang? Ana tapi duwe sing ra ana. Akhrajahu ta'ala ing hadis Abu Hurairah iki sapa Al Baihaqi Imam Baihaqi. Wa an Abdullah bin Amr bin Al As saking Abdullah bin Amr bin Al As radhiyallahu anhu ma'na Rasulullah istune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika Kanjeng Rasul man at'ama akhahu sapaning wong sing maringi mangan ya man akhahu ing kancane man dulure man minal khubsi saking roti nek ning kene ya sego kata isbiau sehingga markake ya khubus ing akhahu wasakahu lan ngombeni sapa man hu ing akhahu minal ma'i saking banyu kata yurwiau sehingga nyegerake ya banyu hu ing akhahu ba'uda mongko adoh sapa man minan nari saking neraka wadoe ngantek sab akhona diko ing pitu pira-pira parit parit iku waca jawane parit kaya got ngene ya dadi kali tapi gawean dhewe kulo kondagen utai saben-saben parik parik jauhnya itu 7 parik. Nah setiap parik kulo kondagen utai saben-saben parik iku masih rotu sabimi ati amin perjalanan 700 tahun. 700 tahun ya Allah. Jadi waduh banget neraka angkli-angkli gak mampu iku perkara mok kowe mangani dulurmu gak imangan mbok ombeni seger warek mangan warek ombe warek akhrajaun nasai ngetokake hadis iki sapa an-nasai imam nasai wa tabrani lan imam tabrani wal hakim lan hakim wal baihaqi lan imam baihaqi teruse dawuh wa tazhiru magib
kesusu sing apik sing ora termasuk minas syaiton iku tajhizul mayit. Ngupakara mayit bilhusli kelawan ngedusi wa takfinilan mulesi wa sholat alaihi lan nyalati alaihi ngatasi mayit wa dafnilan mendem itu sing cepet susu merasa ngenteni ngantek pirang-pirang dino. Nek jadi ini nek Cino itu delok-delok umure nek sing mati ini nom dangga gede lu mati di kuandem. Nek sing tua iku suwi dinep no pirang-pirang dino ben barokai sing urip ben umure dawa-dawa. Tadhisul mayit idza mata tatkalane mati ya mayit yakinan secara pasti mergo ana sing mati ora yakin mok koma tok kali-kali urip meneh engko mendan. Mbok ulesi kali-kali ngadeg lha kowe malah geger kabeh ya. Jadi dipastikan dulu mati baru ndang yakinan di upakara. Ruwiya diriwayatake ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika Kanjeng Rasul inna awwala ma yujazal mu'min ustune kawitane barang yujaza kang diwales sapa al mukmin wong mukmin ba'da mautihi sakwise matine wong mukmin iku ayu ghafara li jami'i kuyanto di ngapura li jami'i man tabi'ahu marang sekabehane wong sing ngetutake ya man janazatahu ing jenazahe wong mukmin. Wong mukmin mati pertama kali yang dapat pahala yang diberi ampunan orang-orang yang ngetelno jenazah. Ruwahu riwayatake ing hadis sapa al Imam Baihaqi wa ruwiya lan diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika Kanjeng Rasul idza mata rajulu tekalane mati sapa wong lanang suci min ahlil jannah disangi ahlil jannah istahayallahu azza wa jalla. Monggo ora apa istahya iku asal usule ya isin tapi apa gak enak kapen Gusti Allah azza wa jalla ayu azziba sungkan azza wa jalla ayu azziba yen to nyiksa sapa Gusti Allah man hamalau ing wong sing nikul rajul min ahli jannah wa man tabi'ahu lan wong sing ngetutake ahli jannah rajul mau rajul wa man sholat lan wong sing sholat alai ing atase rajul. Nek ana wong apik ahli swarga ndelok lakune yang ketara nalika urip kuwi wong apike ra karuan ahli swarga wong iki iku sing nikul sing ngetutno ning kuburan sing nyalati iku Gusti Allah sungkan ameh ngazab iku dia ora diazab maknane. Rawahu Dailami riwayatake ngati sapa Dailami Imam Dailami kesusuliane apa mahatazwijul bint idza balagat lan ngawinake anak wedok idza balagha tukane wis balek. Nah, iku kesusu gak apa-apa. Ana Aisyah tarake Siti Aisyah radhiyallahu anha la apa dak wedok wis gedhe kare ngono. Ana Aisyah tar. Apa meneh wis ana sing nglamar ya. Ana Aisyah radhiyallahu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul man zawaja bintan sapaning wong sing ngawinno ya man bintan ing anak wedok tawajahu mongko memahkotai sabhu ing man sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamat ana ing dina kiamat di
mahkota itajal muluk ing mahkotane raja-raja. Oh ya. Aku padahal ngawene 7 gadis, 6 gadis. Akhraja Ibnu Syahin dan ngertake hadis iki sapa Ibnu Syahin. Mau 5 iki wis nomor pira iki? Wa qada udain idza wajab lan bayar utang. Ayo kesusu apik iku. Jarine kesusu iku saking setan. Wah, kok sampean kok nagih mawon. Iku ra liyane kodho udan ida wajib. Nyaur utang ida wajib tetekane wis wajib. Ngopo den janjiane 3 dina wis 3 dina. Iku dangkakenan. Kaanjaa kaya gambare kaya yen to wis tekan apa ajaluhu wancine kodho udan. Wis wancine sing apik ndang cepet-cepet. Wa taubatu lan tobat minaz zambi. Saking dosa idza farata tekalane wis tumeka. Farata iki biwasni kotala ae takodam masing wis kliwat. Dadi tobat harus berdosa, berdosa dan gak kita obat itu apa ya? Wa'an ibni Amban ibni Umar radhiyallahu anhuma in kunna lana'ud inna kunna lana'ud astune ono kita lana'ud bien kunna lana'ud yakti ngitungi sapa kita li rasulillahi kedui kancing rasul sallallahu alaihi wasallam fil majlis ing dalem sak majlis yaku maos ya kanjeng rasul rabbi aghfir ya bighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur ghafur mi'ata marrah. Aku tau ngitungi iku kanjeng nabi ning gone satu majlis iku ndonga rabbi firli mugi duh pangeran irfirli mugi ngapunten panjenengan li dateng kula watub lan mugi paring tobat panjenengan alaya ing atase kula innaka anta sak temene panjenengan anta inggih panjenengan iku at-tawwabul ghafur zat kang paring tobat al-ghafur sing akeh ngapurane tak itungi ngantek mi'ata marrah 100 kali anjing nabi dunga rabbi firli wa tub alaiya innaka antat tawwabul ghafur iki padahal kanjeng nabi randi dosa kene sing duwe dosa ora tau pisan ae ora tau muni ngono. Rawahu Ahmad riwayatake ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Tirmidzi ulan Imam Tirmidzi wa Abu Dawud lan Abu Dawud wal maqalatul hadiyat wal isrun tai maqalah sing nomor 21 qala dawuh sapa Muhammad bin Duri Syekh Muhammad bin Duri rahimahullahu taala syakia iblis bi khamsati asya cilaka sapa iblis wa iblis bi khamsati asya sebab 5 pira-pira perkara iblis itu cilaka mergo 5 perkara. Nomor 1 lam yukir rabbi zambi orang ngakoni ya iblis bi zambi kelawan dosa ae lam ya tarif bihi orang ngakoni bi kelawan dam ala nafsi ngatasi awak dhewe ne rumangsa bener nek ora gelem hormat Nabi Adam walam yandam lan ora menyesal sapa iblis nemlu ailam yahzan tegese ora prihatin ala zambi ing atase dosane iblis walam yalum lan ora maido sapa iblis nafsu ing awak dhewe ne iblis
ala fi'lihi ngatasé perbuatané iblis ndekne gawe dosa blas ora tau maido awake dhewe. Nek wong nek didosa iku mesti awakmu iku piye to kok dosa kok ora mbok sesali. Walam ya azimala taubah lan ora ana sejo, walam ya ora nyejo sapa iblis ala taubat ing atase tobat. Wa qanita lan putus asa ya iblis. Qanata iso qanita. Qanata iso qanita mergo iki mimbabi doroba wa taiba. Nek taiba ya konito, nek doroba ya konato. Konato yaknutu utawa konita yaknutu wacanane. Maknane putus asa min rahmatillahi saking rahmati Gusti Allah. Iku lima hal yang menyebabkan iblis cilaka ini. Wa sa'idalan kosok wangsule bejo sapa Adam, Adam alaih salam nek iblis ciloko Nabi Adam bejo bikom sati asya'a yang mergo limo pira-pira perkara. Nomor siji kosok wangsule mau akorro bidzambi ngakoni ya Adam bidzambi kelawan dosane. Wakola lan matur sapa Adam Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana duh pangeran kula zalamna kula sampun nganiaya anfusana ing awak-awak kula piyambak. Wa illam taghfir lana lan menawi mboten ngapunten panjenengan lana dhateng kula. Wa tarhamna lan ngrahmati panjenengan melasi panjenengan ing kula lan akunanna yekti wonten kula temenan minal khosirin termasuk tiang-tiang ingkang rugi. Wa ana Aisyah lan saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Innal abda idza tarafa satune kawula idza tarafa tetkalane ngakoni ya kawula bidambi kelawan dosane kawula sumataba mongko keri-keri tobat sapa abet taba mongko paring tobat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase kawula mau. Nek ana kawula kok menyadari ngakoni dosane terus tobat ya terus ditampa tobaté Gusti Allah ngono ae. Rawahu ngriwayatake iki hadis sapa Asy-Syaikhun Imam Bukhari Muslim. Nabi Adam selamat bejo mergo ngakoni dosane wa nadima alaihi lan menyesali ya sang Nabi Adam alaihi ing atase dosane aizambi tegese dosane. Wa Nabillahi Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu maqala ngendika sapa Ibnu Mas'udin kalan Nabi udawa sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man khata aman akto asapane wong segawe salah ya man khotiatan ing kesalahan au aznaba utawa gawe dosa damban ing dosa sumana dima mongko keri-keri getun sapa man bahwa mongko utawi ketune ku mau kafaratu tebusane man. Artine kowe getun tok ngono iku lho. Iku wis kowe tergelincir sampai dosa lalu kamu menyesal itu saja sudah merupakan kafarohnya dosamu itu. Itu kepenaan. Rawahul Baihaqi. Ya, iblis gak getun gak apa. Nabi Adam buat tune ra karuan. Ngantek nyalai anu ni Gusti Allah. Rawahu riwayatake hadis sepal Baihaqi Imam Baihaqi. Ora trimo getun Nabi Adam wala manafsahu
lan maidu nyengeni sapa Nabi Adam nafsu ing awak dhewe ne Adam ala fi'li dzalikal khata'i ngatasé nglakoni mengkono-mengkono kekeliruan. Ya awak, awak kowe kok apes temen ngono ae kok kepengin wong sing halal semono akeh sing haram mok siji tok kok ya mbok pingini ku piye sengene awak. Ora trimo ngono wa asra afit taubati lan agi-agi sapa Nabi Adam fitaubati ing dalem tobat bita'ati asbabia kelawan nglakoni sebab-sebab tobat nangis ngetuni njaluk ngapura ning Gusti Allah walam yaknat tergantung kenek kabeh iku mergo mim babi doroba ya yaknutu babi taiba ya at abu lam yaknut atau lam yaknat matanane enak yaknut gitu ya walam yaknut lan ora putus asa sapa Nabi Adam min rahmatillahi saking rahmati Gusti Allah Ta'ala. Pendek kata kosok wang sulih belis mau. Wal maqalatu tsaniyat wal isruna utai pengendikan sing nomor 24 an sakikil balhi iki arif billah ya wali sakik al balhi rahimahullah wa huwa utawi sakik al balhi iku ustazu Hatim al Asam gurune Hatim al Asam wingi kae kila dingendikake kana ana apa sabab taubati sebab tobaté Syaqiq al-Balhi di Syaqiq al-Balhi saka daerah Balakh. Balakh itu daerah Khurasan, saiki daerah Afghanistan kan. Annahu kana min abnail aghnia. Kana ana sapa Syaqiq Balhi iku min abnail aghnia termasuk saking anak-anake wong-wong sugih. Koroja metu sapa Syaqiq al-Balhi litijarati kanggo dagang ila ardi Turki ning gone ngadek tekan tanah Turki kono wah adoh banget ya dagang padakola baitan mongko melbu sapa Syaqiq baitan ing omah lil asnami kedue braolo-braolo Faro'a mongko ningali sapa Syaqiq khodiman ing pelayan lil asnami kedue braolo-braolo ya ngresiki nek ana sawange bareng ngono kuwi lah ya neki lilin-lilin apa-apa ngono kae kembang sak piturute fihi dalem bait iku mau halakor roksahu teman-teman gunduri sopo khodim roksahu ing sirai khodim walih yataulan jinggote sirai jinggote cukur kelimis pakola Syaqiqun ngendika sopo Syaqiq lil khodimi marang khodim mau innalaka sonian setuhune iku kedue sira iku sonian ono sing dadekake pencipta khayan sing gesang aliman sing pirsa maha ngalim qadiran sing maha kuwasa fa'budhu mongko nyembao sira ing sonian khayan aliman qadiran mau wala ta'bud lan aja nyembah sira hadzil asnama ing iki-iki braula kowe kok nyembah braula-braula sing gak iso apa-apa nggusah lalere gak iso kowe duwe pangeran sing nitahno kowe sing hidup alim moho pirsa tur moho kuwasa kene apa kowe kok nyembah aja nyembah braula alati lata duru wala tanfa sing ora marati ora iso marati ya lati wala tanfa lan ora iso manfaati nyembahai pangeranmu sing maha kuwasa iso manfaati iso madharati faqala mongko nyauri sapa khadim lil asnam mau ingkana amru kama takul
lamun ana apa amru perkara iku kama takulu kaya barang takulu kang ngucapake sampean bahwa qadirun pangeran sampean iku qadirun kuwasa ala ayazuka kabeh mestine kuwasa bahwa mengko cai pangeran sampean qadirun kuwasa ala ayazuka yen to paling rezeki sapa qadir sing soni en hayyan wau ka ing sampean dibala dikateng negeri sampean mereka falima tahammal tal masaka kenging napa kok sampean nanggung panjenengan armasakota yang susah payah ilaha hunang ada tekan Turki meriki litik jarot dikangki dagang gila kandani kalau kadami brahulo terusnya kuasa pengiran sampean namanya nah, kedungkelan meriki aduh-aduh dagang ini kurang nopo ini saya membutuhkan kuasa maringi sampean rezeki begini negara sampean kiambak mereka namus punti pantabah mongko kaget sadar ya saking wa akhadha fi tariqi zuhdi sejak itu ngagawe sapa saking fi tariqi zuhdi ing dalem dalan zuhud mulaine sakit al bahri sing wong asale wong sugih ana wong sugih terus dadi zuhud dadi sufi itu ya iku mau di jawabi kalau khodim braholo wakila ana sing ngendikakno orang ngono ceritane kok sakit balki dari orang kaya menjadi zuhud itu menjadi apa jenenge sufi ngono sing ngendikakne karena sebab zuhdi ana apa sebab zuhude sakit al-balki ku anau setuhune sakit al-balki ku ro'a mamlukan ningali sapa sakik al-balhi mamlukan ing budak yal abu ing dolanan ya mamluk fi zaman nikotin ing dalem zaman paceklik zaman paceklik ana budak dolanan wa kana nasu mahzunun padahal ana sapa anasu wong-wong liyane ku mahzunin iku padha susah kabeh bihi sebab qahtun mau ya, nah ini kok dulanan enak-enak dulanan bal-balan mbok nekeran faqala sakik mongko ngendika sapa sakik mahazan nasad iku apa utawi iki kegiatan alazifika kang ana ing dalem sira amataro ana tora ningali sira maing barang fi kang iku tetep ing dalem mas apa anasu manusa bayane minal jadi nyatane paceklik wong do susah kabeh kok dolanan pakola zalikal mamluk mongko jawabi sapa zalikal mamluk mengkono-mengkono budak belian wa ma alayya min zaling wa ma iku apa alayya ing atase ingsun wajibanku min zalika saeng mengkono-mengkono wali maulaya lan iku kedue bendaraku qurbatun khalisah ana dana sosial sing murni yatkulu lahu sing masuk lahu kedue maulaya minha saking qurba khalisah apa ma barang nah taju sing butuhake sapa ingsun nahnu ya ingsun ilaahi marang ma la apa aku repot-repot wong aku ndek bendara sing siap gaji temen apa aku repot-repot pantaba mongko terus sadar sapa sakikun sake wakala lan ngendika sapa sake ngendika ning awake dhewe ing kana limaulahu lamun ana limaulahu kedue bendarane budak iku mau korbatun korbadana wa maulahu makhlukun padahal bendarane ndikne iku mau bendarane budak iku makhlukun makhluk bloko-bloko fakirun sing isih bocah summa inau mau kari-kari sedune budak iku mulai sayah tamu ora peduli rezeki marang rezekine budak mau mergo nyagelno bendarane sing jane ya makhluk sing pekir
Pakai bayaliku ayatamul muslim. Mengko kepriye yaliku pantes sapa ayatam yen to pikiran sepal muslimu muslim li rezeki marang rezekine muslim padahal wa maulahu tai bendarane muslim iku goniyun suge iku mae budak sing bendarane pekir ae ndekne main-main meroi jaminan bendarane meh jamin ndekne lah wong muslim iku pengerane bendarane iku suge banget ini. Kok isih pikiran rezeki ulah apa annahu qala naustune sakit al-balqi ku qala ngendika ya sakit balqi alaikum bi khamsi khisalin netepana sira kabeh bi khamsi khisalin kelawan lima pira-pira perkara ai ilzamu tegese netepana sira ha ing khamsu khisalin pak maluha mongko ngamalna sira kabeh ha ing khamsu khisalin wa hadza utawi iki ku targhibun wa tarhib gelemake lan meden-meden targhib iku supaya wong gelem tarhib ben wong dewedi ubudullah nomor siji nyembah sira kabeh ing Gusti Allah bi qadri hajatikum ilaihi kelawan seukur kajat ira kabeh ilahi marang Gusti Allah kajatmu nggone Gusti Allah sepira ngibadah sesuai kajatmu iku kula mboten pati butuh kali Gusti Allah ya wis wis ora usah ngibadah ora apa-apa wong kowe ora butuh ae kok kula rada butuh ya rada ngibadah kok wah banget butuh kula ya banget ngibadah e ngono ku maknane ubudullah bi qadri hajatikum ilahi wa talabikum lan jalukanira kabeh minhu saking Allah ila ihsani maring anggone gawe bagus Allah wa ifdalihi lan paring kanugrahane Allah aja kok jalukanmu akeh ajatmu akeh ning nggone Gusti Allah ibadahmu mok sithik karepmu piye wa khudzu minad dunya lan ngalapo sira minad dunya saking dunya iki ae min mata iya tegese saking enakanin dunia iki bikodri umrikum kelawan seukur umriro kabeh ay hayatikum tegese seukur urip iro kabeh wabakoikum lan tinggal iro kabeh tetep iro kabeh via ing dalem dunia kuen yang dunia pirang tahun 100 tahun 100 tahun usah kono golek donya sing kira-kira cukup kan 200 tahun. Ngono. Ya. Jaga-jaga engko ndak turah-turah engko. Wa aznabullah bi qadri wa alnapuran padha wa aznibu. Lan gawe dosa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Amin padha ngamal. Mu'amalah sira kabeh ma Allah isatane Gusti Allah bizambi kelawan dosa biqadri taqatikum kelawan seukur kemampuan ira kekuatan ira kabeh ala azabi ing atase siksane Gusti Allah wis kono kuwi dosa ning nggone Gusti Allah iki ndurakani Gusti Allah ya sesuai kekuatanmu kok nampani azabe Gusti Allah ya. Yo nek kowe kuwate nemen yo kono dosa sing akeh. Nek ora pati kuat ya dosa sithik-sithik ae. Gak kuat blas ya aja dosa. Ngono. Kae aznibullah ta'ala fi qadri taqatikum. Kuatmu sepira kono nek ameh dosa mbek Gusti Allah. Ala taqata mongko ora ana kemampuan kekuatan di akadin kedue wong suwiji ala tahammuli azabillahi. Ing atase nyangga siksane Gusti Allah taala fa inna azabahu mongko stune siksane Allah taala iku syadidun banget dahsate wa tazawwadu fid dunya wa tazawwadu lan berbekallah nglumpukno sangu sira kabeh fid dunya ing dalam dunya iki aitakhidhu tegese ngalapo sira kabeh piyae ing dalam dunya zat dan ing sangu
li safarikum kanggo perjalanan ira kabeh ilal akhirati marang akhirat biqadri muksikum kelawan seukur manggonmu fil kubri dalam kubur. Kowe ning kubur pirang dina? Rong dina. Ya sithik ae sangune nek mau rong dina. Seukur kamu di mana? Di kuburan itu berapa lama sangumu itu kudu mbok siapno. Wong kowe melu ngono ning Jakarta iku ae ya mbok perkirakan sangumu sesuai dengan kowe nginep ning Jakarta pirang dina. Iki lumo nggone akhirat iki sangumu ya kudu mbok cucukno mbok sesuaikan dengan perjalananmu. Biqadri muksikum tinggal ira kabeh fil qabri dalam kuburan wa ma ba'daulan barang kang sakwise kubur. Wa inna ma zakaral qabra angin pestine nutul sapa ndake syakik al-balhi al-qabra ing kuburan. Kenapa kok tidak akhir kok disebut muksakum fil qabri? Lianna ustune kuburan iku awal umuril akhirat iku kawitane perkara-perkara akhirat. Fa iza khufifa fi mongko tetkalane dientengake sapa wong fihi ing dalam kuburan khufifa mongko dientengake sapa wong fi ma ba'dahu ing dalam barang ba'dahu kang sakwise kubur. Kowe nek dientengno ning kuburan dientengno sak terus enteng terus. Wa iza sudida fihi mongko lamun den tekan dibuangetake fihi digentengake ya wong fihi ing dalam kubur sudida mongko digentengake wong mau fi ma ba'dahu ing dalam barang kang sakwise kubur. Wa malu lan ngamal sira kabeh lil jannah kanggo swarga malu amalan tegese ngamal sira amalan ing amal yu ati kang iso nekakno ya amal lil jannah di marang swarga bi kadri ma turidu kelawan seukur barang turidu nak kang ngarepake sira kabeh piye ing dalam jannah ngarepake al maqama ing tempat tinggal bi fathil mim maqam ay al manzala nek maqam manzala wal martabah lan kedudukan fa inna maratib ahli jannah mongko sedune tingkatan-tingkatane ahli swarga martabate iku mutafawitatun iku kacek dadi ora padha ana kelas 1 kelas 2 kelas 3 kelas kambing itu ana dewe-dewe. Mulane kowe ngamal lo kanggo swargamu kuwi seukur kowe kepengin piye, kepengin ning makom ndi, apa kepengin makome nabi-nabi, apa makome sholihin, makome syuhada, apa sapa. Bihasabi a'malim lawan seukur ngamal-ngamali ahli jannah al-hasanah sing bagus ingkanat lamun ono ya hasanah a'maluhum iku ahsanah luwe bagus fajazauha mongko utai walese a'malahum iku altof luwe lembut bifadlilahi kanti kanugrahane Gusti Allah Ta'ala. Wa an saqiqil al-balhi lan saqiq al-balhi annau qal mendika sapa saqiq al-balhi talabna khamsan fawajna wa fajadna ha fi khamsin talabna golek kita khamsan ing 5 fawajadna ha mongko nemu kita ha ing khamsan fi khamsin ing dalem 5 kita golek 5 ketemu ning gone 5 tolap nanggule ikita tarka zunubi ing tinggal dosa-dosa pawajadna humongko nemu sapa kita ing tarka zunub fi sholatid duha ing dalam sholat duha kepengen ninggalake dosa sholat duha wa tolapna dia al-kubur lan mulai kita dia al-kubur ing cahaya kuburan ben bersinar-sinar pawajat nahu mongkon nemu sapa kita hu ing dia ul-kubur
fi sholatil laili yang dalam sholat bengi. Banyak kepengen padang kubure sholat bengi sing rajin wa tolabna lan goleki kita jawab mungkar wa nakirin jawabi mungkar nakir pawajerna kaya iso lancar jawabi mungkar nakir pawajerna mongko nemu sapa ingsun hu ing jawab mungkar nakir fi qiraatil Qur'an ing dalem maca Qur'an. Kowe sering maca Quran, biasa maca Quran, kok jawabi mungkar nakir orang dredeg. Wa talabna lan goleki kita ubur sirati ing ngliwati wat siratal mustaqim pawajadnahu mongko nemu sapa kita hu ing ubur sirat fisaumi dalam poso wa sedekati lan sedekah. Wa talabna lan nuprih kita goleki kita zillal arsi ing payung nggone aras pawajadna mongko nemu kita hu ing zillul ars fil khulwati ing dalem persepen persepen wirid dan zikir. Ora kok persepen terus turun. Wal maqalatu salisatu wal isuna utai penghentikan sing nomor 23 iku kala Umar dawuh sapa sahabat Umar radhiyallahu anhu raaitu jami'al akhila ningali sapa ingsun jami'al akhila ing sekabehane sahabat kekasih ayat asdika sahabat-sahabat semua itu wis tak delok kabeh falam aro kholilan mongko ora ningali sapa ingsun kholilan ing sahabat kekasih afdola ingkang luwe utama min khifdil lisan saking ngreksa lisan. Wa kam baina abdin sakata tasawunan lan pirae adoe baina abdin antarane kawula sakata kang meneng ya ma tasawunan krana ngrekso anil kadzibi saking goroh wal ghibatilan saking ngrasani wong wa baina abdin lan antarane kawula sakata sing meneng listilai sultanin sultanil haibah krana dikuasai oleh penguasa sing berwibawa alaihi ing atase abdin. Dadi meneng sing apik ya meneng merga supaya ora goroh ora ngasani uang ya ono sing meneng merga wedi karo satpam wedi karo sultan meneng beda. Wa ra'aitu jami'al libas lan ningali sapa ingsun jami'al libas ing sekabehane pakaian-pakaian falam aro libasan mengko ora ningali sapa ingsun libasan ing pakaian afdola ingkang luwe utama minal warak itu nimbangane warak warak iku mau ninggalake syubhat. Qala Ibrahim bin Adham ngendika iki wali wahna iki Ibrahim bin Adham ngendikane Ibrahim bin Adham al warak utai warak iku tarku kulli syubhatin tinggal setiap yang meragukan syubhat. Amatal kumala yang fauka bahwa talkul fabolan ono dini tinggal barang lah yang fauka kang ora manfaati yo maka ing siro bahwa talkul fabolat mongko iku talkul mala yang fauka iku talkul fabolat tinggal sing leluwian bidane niku nek warok tinggal yang meragukan sing subuat. Nek tarku malayan fauka itu tarkul fadolat tinggal leluyan. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Hurairah marang sahabat Abi Hurairah kun warian sipate waroan wonge warian kun ana sira warian iku wong sing wirai takun mongko ana sira ana iku akbadan nas luwe ngibadah-ngibadahe manusa. Terus dawuh sahabat Umar wa raaitu jami'al mal lan ningali sapa ingsun jami'al mali ing sekabehane bondo
palam aro mengkola ningali sopo ingsun malah ning bondo afdola ingkang luwe utama minal kona'ati tinimbangane teriman teriman wahiya utawi kona'ah iku talku tatolok tinggal nginjen-nginjen ilal mafkudi maring sing ora ana wal istighna lan nyukupake bil maujudi kelawan sing ana ya wis ora usah ini boleh iseng orang ono. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Kanjeng Rasul kun warian takun abadan nas ono sira iku warian sing wirai takun mongko ono sira ono iku abadan nas luwe ngabekti ngabekti ini manusa niku ne Gusti Allah wakun lan ana sira iku konian wong sing neriman takun mongko ana sira ana iku askaran nas luwih syukur-syukure manusa niku ne Gusti Allah wa akhibalan demeno sira linasi kanggo manusa ma ing barang tu khibu kang demen sira linafsika kanggo awak dhewe ira nek kowe seneng dihormati kowe kudu seneng nek uang dihormati takun mukminan mengko ana sira iku mukminan iman wa ahsin lan gawe bagus sira mujawara taman jawaraka ing nanggani wong sing jawaraka sing dadi tetangga ing sira tetanggan karo tangga sing apik takun mongko ana sira ana iku musliman dadi wong muslim sing sejati wa aqillad dhahki dhahik utawa dhahki wa aqil lan ngidikna sira adhahika ing guyon guyu-guyu fa inna kasratad dhahik mongko sedune akeh guyu iku tumitul qalbi mateni ya kasratud dhahki al qalbi ngati guyu sithik-sithik ae waro'a itu jami albir teruse dawe sahabat Umar waro'a itu ngantek limo kok dawe waro'a itu jami albir ilani ngali sopo ingsun ing sekabehane kebagusan falam aro biron mengkorani ngali sopo ingsun biron ing kebagusan abdola ingkang luwe utomo minan nasihati timbangane nasekat iya iya nasekat iku asidku fil amal maksudnya nasekat nengkene tenanan fil amali yang dalam ngamal jujur wal biru tawi kebagusan iku nau'an ya orang macem silatun wa ma'rufun ono sing sipate nepung sana wa ma'rufun ono sing gawe bece fasilatu ta'i sila iku tabaru'un tabaru'un iku derma sukarela bibadil mali kelawan ngorbanake harta fil jihadil mahmud apa itu mahmudiyat ing dalem arah-arah sing bangsa dipuji li ghairi iwadin matlubin krana liyane balasan sing ditup jadi kamu memberikan secara sukarela harta kepada orang yang membutuhkan tanpa mengharap-harap balasan iku apa jeneng ya qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jubilatul qulub ala kubi man ahsana ilaiha diwatekake apa al qulubu pira-pira ati ala kubi man ing atase seneng wong ahsana ilaiha sing gawe bagus ya man ilaiha marang qulub wa bu kubi man ahsana wa bughdi man lan geding wong asa'a kang gawe elek ya man ilaiha marang kulub semua hatinya orang itu semua itu diwatekkan dia akan senang kepada orang yang berbuat baik kepadanya dan tidak senang kepada orang yang berbuat buruk kepadanya kafil birri mongko iku ing dalem bir bagusan ridon nasu tawi ridane manusa
wa fi taqwa lan ing dalem takwa ridallahi taala utawi ridane Gusti Allah taala. Nek takwa iku oleh ridane Gusti Allah taala, nek bir itu kebagusan iku golek ridane manungsa. Wa man jamaa bainahuma, samane wong sing ngumpulake ya man bainahuma antarane ridho nas lan ridho Allah. Bir karo takwa mbok dadekno siji, faqat tamat, monggo teman-teman sempurna apa sa'adatuhu kebahagiaane man jamaa wa amat lan nyumambai apa nikmatuhu nikmate man. Wal ma'rufu ta'i ma'ruf iku nau'an yana rong macem juga, kaulun wa amalun. Ana ma'ruf iku sing ucapan, wa amalun dan perbuatan. Fal kaulu mongko utai sing ucapan, wa yuk ma'ruf kaulan iku tibul kalam, api eomongan. Wa husnul bisri lan baguse sumeh kebersih-serian ngomwat tawadudilan tawadud asi-asian ngomong ape alus wajahnya berseri-seri penuh persahabatan, itu sing jenenge ma'ruf fil qaul bijamilil qauli kelawan wa tawadud lan asi-asian kanti baguse ucapan. Dan nek ngamal ma'ruf nenggone amal, wal amalu huwa ya amal iku badzul jah, iku mengerahkan pangkate, wal i'anah lan bantu bin nafsi kelawan awak, bin na'ibatin dalem cobaan. Nek ana cobaan dia mau turun tangan, nanti itu ma'ruf jenenge dalam perbuatan. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun, teruse dawuhe sahabat Umar, ra'aitu ningali sapa ingsun jami'al at'imati ing sekabehane pira-pira pakanan, falam ara mongko lan ningali sapa ingsun to'aman ing pakanan alazza ingkang luweh nikmat, kang luweh nikmat dibandingkan minas sabri saking sabar. Sabar dianggap pakanan. Wasabu tahi sabar iku salah satu arkanin, telu rukun-rukun iku ana telu. Hapsun nafsi nahan diri, hapsun nafsi iku nahan diri anis sukti saking muring-muring, saking marah, mangkel karo sapa, bil kodok iku lawan kodok iku Gusti Allah taala. Oh mangkel ambekan kodok iku Gusti Allah paringi marah terus mangkel. Sialah iku piye kok digawe melarat iku ngono. Wa habsul lisan lan jaga lisan anil qaulis sayyi'i saking ucapan sing ala. Wa habsul jawarih lan nahan gauto-gauto bahan badan an nahwi latmin saking ngampleng, wa sakti jaibin lan nyuwek-nyuwek gulon klambi, wasiyakin lan gembor-gembor, watas widi wajin lan ngoreng-ngoreng rai, wawat inah widurobin lan nyelehake sepadane lebu, ala nahwi roksin yang ngatasi sepadane sirah. Wong ngarep iku nek ora sabar, misale kepaten bojone apa kepaten dulure ngono iku, iku ora terima nangis, nampeki kok awake dhewe ditampeki. Wenane suwek-suwek. Iya. Aku roh zaman Presiden Mesir zaman Abdul Nasir mati, wong wedok-wedok itu dong ngapuk itu. Kowe langsung nyuwaki tambine sing gembor-gembor. Ono sing raine dilonteng-lonteng. Sirahe dikepuyuri lemah anu. Iku. Iku
jenenge muring-muring karo kodoke Gusti Allah ngantek ngono. Pamangka ma bihadzil arkan mongko sapane wong sing jumenengi ya man bihadzil arkan iklawan iki iki rukun khaza mongko mekole ya man fadilata sabrin fadilae sabar. Ora mangkel nek ana kodoke Gusti Allah tanggeme ora terus ngomong elek awake ora ngantemi segala macam itu sabar tenang. Engko untuk fadilah sabar alati huwa kang huwa ya radiku nisful iman separone iman wasalat lan dadi apa albaliyatu cobaan dadi ku mahdho ihsanin murni ihsan mergo ditanggapi dengan sabar seperti itu. Suma sabru mongko keri-keri utai sabar iku ala aksamin ingatase piro-piro dunduman. Ono sabrun ala mahuwa kasbun, ono sabar ingatase barang huwa kang utawi barang iku kasbun lil abdi, merupakan penggawean lil abdi kedui kawula. Wa sabrun lan sabar ala malaisa bikasbin ngatasi barang kang ora ana ya ma iku bikasbin dadi penggawean. Pas sabru mongko te sabar ala maksab apa ala kasbu iku ana kismani ana mime boga iku ala maksab apa ala kasbin. Asabu itu ana loro, asabu ala mahwa kasbun, ana sabu ala malaisa bi kasbin. Ora iso di gawe ana sing iso digawe. Asabu alal maksab, ala kismaini ana rong duduman. Sabun ala ma amarallah, nomor siji sabar ing atase barang amara kang perintah sapa Allah taala, Gusti Allah taala bi kelawan ma. Wasabun alama naha anhu nyabari ngatasi barang naha kang nyegah kang larang sapa Allah anhu saking ma. Iku sabar yang pertama diperintahna Gusti Allah kowe sabar melaksanakannya apapun yang menghambat kamu hadapi. Dilarang Gusti Allah kamu sabar menjauhkan meskipun kamu kepengin misalnya iku sabar. Iki ana muktasab ternyata sing dhuwur mau kok kurangnya akeh temen iku kurang mim kurang tak muktasab jadi sabar ana sing bisa diupayakan ana sing ora diku bisa. Amma sabru ala ma laisa ana dene sabar ing atase barang laisa kang ora ana ya ma ora ana iku bimuktasabin kang iso digoleki lil abdi kedue kawula pasabru mongko iku sabare abet ala muqasati ma yatasilu bi min hukmillah ing atase menghadapi barang yatasilu bi kang berhubungan bi kelawan ma bayane min hukmillahi nyatane ketetapane Gusti Allah taala fima ing dalam barang yanaluhu kang mekole menai ing abet fi ing dalam ma apa masakotun masaka enggak bisa dihindari. Wal maqalatul rabi'at wal isruna utai maqala sing nomor 24 an ba'dil hukama saking sementara ahli-ahli orang-orang sing bijak ana hukola setune ba'dul hukama iku ngendika ya ba'dul hukama az-zuhdu khamsu khisalin utai zuhud iku lima pira-pira perkara maksude perkara mahmuda khamsu kisalin mahmudatin sing pinuji. Zuhud itu ada lima kebaikannya. Pertama afiqah billah percaya lawan Gusti Allah taala ma'akhu bil fakri sartane seneng fakir fakir itu butuh akeh
wong fakir iku wong sing butuhno. Seneng fakir artine dene seneng dadi wong sing butuhno Gusti Allah iku. Orang-orang yang memaksa dirinya untuk fakir kayak sufi-sufi itu, dia maksudnya memang supaya terus membutuhkan Gusti Allah Ta'ala. Kama qalahu Abdullah ibn Mubarak, kaya keterangan sing ngendikake ing masapa Abdullah ibn Mubarak, wa Syaqiqul Balkhi wa Yusuf ni Asbab, wa hadza utawi iki ku min ammaratiz zuhd, itu termasuk tanda-tandane zuhud. Fa innahu la yaqwa al abdu, fa innahu mongko sedune kelakuan iku la yaqwa ora kuat apa al abdu kawula ala zuhdi ing atase zuhud illa bistiqati billah, kejaba kelawan percaya kelawan Allah Ta'ala. Kowe nek ora percaya nggone Gusti Allah Ta'ala ora iso zuhud, kowe gak iso. Jadi kudu percaya bahwa Allah itu enggak kalau akan mencelakakan kamu. Wa tabari, dan melepaskan diri anil khalqi saking makhluk. Wa huwa kama qala Abu Sulaiman Ad-Darani, wa utai tabari anil khalqi ku kaya dene ngendika sapa Abu Sulaiman Ad-Darani, az-zuhdu ta'i zuhud iku tarkuma, tinggal barang yusgilu sing nyibukake yoma anillahi saking Gusti Allah Ta'ala. Kowe golek dhuwit lah tapi kowe ora ngantek lali Gusti Allah, ya ora gak apa-apa. Sing malah nglalekno iku apa, begitu sibuk terus ngantek lali Gusti Allah. Zuhud iku tarku mayus gilu anillahi Ta'ala, apa saja yang membuat kamu melupakan Gusti Allah Ta'ala, itu harus dihindari. Kemudian wal ikhlasu fil amal, nomor telu, ikhlas ing dalam ngamal. Wahuwa kama kola Yahya bin Mu'ad, bahwa utai ikhlas fil amal iku kama kola kaya dini keterangan sing ngendika sapa Yahya bin Mu'ad, la yablughu akadun, ora iso mencapai sapa akadun seorang pun hakikat zuhdi ing hakikat zuhud, hatta yakuna sehingga ono fi ing dalam akad opo salah suki solin, telu piro-piro perkara. Pertama, amalun bila ala kotin, amal tanpa ono kaitan apa-apa. Nah, ngamal dibayar, amal sapi turuti ono kaitan, enggak. Wa kaulun bila tamak, ucapan tanpa ada tamak, kepengen ini, kepengen ini, nek geneman ini, kuntuk ini. Wa izzun bila riyasah, lan kemuliaan tanpa menjadi kepala, rasa ngepalani tapi mulia. Nek mulia mergo jadi kepala ya wis akeh ngono. Wahtimalu zulmi, sawise ikhlasul am al ikhlasu fil amal, wahtimalu zulmi, lan nanggung penganiayaan. Dianiaya barang tahan banting anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana usatune Kanjeng Nabi ku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, az-zahadatu fid dunya laisat bitahrimil halal, utawi kezuhudan fid dunya ing dalam dunya iku laisat ora ana apa zahada, ora ana iku bitahrimil halal kanti ngaramake halal, ndak, bukan ngaramke halal zuhud itu. Wala ida'atil ma, lan ora nyiak-nyiakake harta, walakinna zahadata, angin tetapi ini kezuhudan di dunia yang dalam dunia iku Allah takuna bima fiyadika, yento ora ono siro bima fiyadika yang dalam barang kang ing dalam tangan iro, orang-orang itu awsaka luwe dipercayai mingkasa yang siro bima fiyadillah yang dalam barang, bima lawan barang fiyadillah kang ono yang astani Gusti Allah.
ana. Sing jenenge zuhud iku di dunya kowe nyekeli dhuwit, kamu tidak lebih percaya dengan dhuwit ini daripada kepada Allah Taala. Wa antakuna fi thawab wa antakuna lan ento ana sira kabeh la wa antakuna lan ento ana sira fi sawabil musibati ing dalam ganjarane coba idza anta usibta tekalane utawi sira iku usibta dicoba sira biya lan musibah arghaba luwe seneng mingkat timbangane sira fiha ing dalam musibah lau annaha ukiat laka ditetepake ya musibah laka marang sira we untuk cobaan sawu Gusti Allah ora kok kepengin ndang gage ilang ya ben lah sak kersane Gusti Allah malah kowe kepengin lau ana ukiat nek cobaan iku tetep mergo ngerti nek wong sing dicoba iku berarti diunggahno pangkate dening Allah Taala. Rawahu riwayatake ing hadis sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah, Ibnu Majah an Abi Dzarrin. Teruse dawuh wal qanaatu bima fil yad lan trima bima kelan barang fil yadi kang ana ing tangan. Wes aku cukup sing tak cekeli iki apa wes terima aku wa huwa utawi nyukupake bima filyati ku kama kolal junet koyok dawuh sing ngendikake sapa al junet itu Imam Junet al junet al bughdadi itu sayyidus sufiin ya pimpinane orang-orang sufi dari Baghdad dari di Irak kan. Az-zuhdu khuluwul qalbi utai zuhud dawe al-junid iku kosongnya ati amma saking barang kholat kang kosong minhu saking ma opo al-yadu tangan ati tidak pengen apa-apa ketika tangan kosong. Waqala Sufyan as-Tsauri yang ngendika sapa Sufyan as-Tsauri az-zuhdu ta'i zuhud fi dunia yang dalam dunia iku kosrul amali iku pendeknya angen-angen ora duwa tekan dindi kepinginan iku laisa ora ana ya zuhud ora ana iku bi aklil ghalid kelawan mangan sing ora enak ghalid itu kasar umpama beras ngono akeh lase akeh kerikile ngono iku ora kok ngono iku sing jenenge zuhud iku. Wala bilubsil aba. Lan ora nganggo pakaian aba. Aba itu pakaian kaya jubah tapi ora ana kancinge kaya wong Saudi. Kene kan bledeh ngono. Kene ana klambine. Dadi jubah sing ora dikancingno. Kaya sing dienggo wong-wong Saudi pakaian resmi Saudi kuwi ngono. Di samping jerone ana jubahe njabane ana neh abak itu. Wa hadza lan nek wong-wong sing anu iku kadang-kadang orang yang bersufi-sufi sing mutasawwifin iku kadang-kadang do makian ngono tok jerone gak ana apa-apa mbledeh bloko-bloko dengan kokonoan itu. Iku dudu zuhud itu. Wa hadza utawi iki iku min ammarati zuhdi saking tondo-tondone zuhud tapi bukan zuhud itu sendiri. Zuhud iku ya kasrul amal iku mau menurut Imam Sufyan As-Sa'uri. Wal asbabu utawi sebab-sebab al ba'isa alaihi sing membangkitkan alaihi ing atase zuhud. Jadi mangan sing kasar-kasar nganggu pakaian abak itu hanya tanda-tanda zuhud dan sesuatu yang bisa membangkitkan untuk zuhud bukan zuhudnya sendiri. Fazahidu mongko utahe wong sing zuhud iku la yafrahu bimaujudin ora seneng bimaujudin kelawan sing ana minat dunya saking dunya wala ya ta'assafu ala mafqudin minha lan ora
kecewa alamak kudin ning atase sing ora ana minda saking dunya. Ana ya ora seneng, ora ana ya ora kecewa, ngono ae neriman. Wal maqalatul khamisatu wal isruna, pengendikan ping sing nomor 20 an ba'dil ibadi, saking sementara ahli-ahli ibadah. Ana uqalastu ne ba'dul ibadi ku qala dawuh sapa ba'dul ibad fil munajat ing dalem munajat. Dadi ana sementara ahli-ahli ibadah iku berkata dalam munajatnya, iku munajat fil laili ing dalem tengah dalu. Ilahi tul amali gharrani, duh Gusti pangeran kula, tulul amal utawi dawane angen-angen gharrani, mpun gharrani menipu ya tulul amal ing kula, ae khodaani ngapusi ya tulul amal ing kula. Wakat zammalan teman-teman maidu sapa Allah al amala ing angen-angen sing dawa bikauli ta'ala klan dawa Gusti Allah ta'ala. Zalhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhimul amalu fasawfa ya'lamun. Jalno ae wong-wong kafir yakulu do mangan wa yatamatta'u do kepenak-kepenak wa yulhim lan melalaikan ing wong-wong kafir mau apa al amalu angen-angen fasawfa ya'lamun, mongko bakal roh wong-wong kafir mau ancaman iki fasawfa ya'lamun, tau nanti dia. Terus munajate ba'dul ibad iki mau, ilahi tulul amal gharrani wa khubbud dunya ahlakani, seneng utahe seneng dunya ahlakani sampun merusak iya kubud dunya ing kula. Ai auqaani tegese nibaake apa kubud dunya ing kula fil mahlaka, wonten ing panggilan kerusakan. Ruya den diwetake apa anaustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul, man usriba qalbu kubud dunya, sapane wong sing dicampuri apa kalbu atine man khubbad dunya ing seneng dunya, iltato minha mengko nempel minha saking dunya bisa risikoin kelawan telu kesengsaraan, layan fadu kang ora iso ilang iya sakok apa iku anaun, pertama rekoso wakhir sun la biru bisara sisi koken layam fadu anahu sing ora barbar apa anahu rekasane siko wakhir sin lan lobo layab luhu hinahu sing ora iso mencapai hinahu ing sumugie sugie mong wong lobo, wong tamak, wong rakus itu gak tahu puas terus saya. Wa amalin lan angen-angen layab luhu muntahahu sing ora iso tekan-tekan ya amal muntahahu ing katok-katoke amal. Rawahu riwayatake hadis apa At-Tabarani, Imam Tabarani. Terus munajat wasyaitanu adallani, tawi setan iku nyasarake setan ing kula, ai auqaani tegese nibaake setan ing kula fitrikin muqwij ing dalem dalan sing bengkok. Wan nafsul ammaratu bisu'i anil haqqi mana'atni, wan nafsul ammaratu bisu utawi nafsu ammaratu bisu, nafsu sing tukang ngajak elek, ai allati ta'muru billazat sing ngongkon ya lati al billazati kelawan keenaan-keenaan, wasyahawatil hissiyah
lan sahwat-sahwat sing bangsa apa jenenge indrawi wa tasdibul qalb lan narik ya lati alqalba ing ati ila ma'awas syurur maring tempate kejahatan-kejahatan wa mambail akhlakil zamimati lan sumbere pekerti-pekerti sing tercela anil haqqi saking hak hai atorikil haqqi tegese dalan sing bener mana atni nyegah ya an nafsul amarah bisu ing ingsun setan nyesatake kula nafsu amarah nyegah kula tengene dalan sing bener iki munajate apik banget. Qala aliun dawu sapa sayidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu akhafu alaikum usnaini aku kuatir alaikum yang atas siro kabeh isnaini ing perkara loro. Pertama idba'ul hawa ngetutake hawa nafsu. Nomor loro watulul amalilan dawane angen-angen kepengen iki engko aku nek sanu ngene aku nek usah tuku iki ngono iku gak barbar. Saya sepeda ontel kepengen sepeda motor kepengen mobil, mobil kepengen bis, bis kepengen sepur, sepur itu. Kepengen tuku pesawat terbang. Iku gak ana entek tulul amal. Fa inna tiba al hawa mongko sedune ngetutake hawa nafsu iku yasudu ngalang-alangi ya tibaul hawa anil haqqi saking kebenaran watulul amali utai dawane ngangen-angen iku yunsi nglalekake ya tulul amal al akhirata ing akhirat wa qala lan dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani afdalul a'mal utawi luwe utama-utamane pira-pira ngamal iku khilafu hawa nafsi iku nulayani hawa nafsu kok ngejak ngalor kowe ngidul teruse munajat anil haq mana adni wa qarinu su'a alal maksiati a'anani utawi konco elek alal maksiati ngatasi nglakoni maksiat a'anani bantu ya korinus su ing ingsun setan nyasarake kula nafsu amarah bisui ngalang-alangi kula tengene kebenaran kanca elek niki ngejak mawon maksiat. Qala Adi bin Zaid ngendika sapa Adi bin Zaid min bahri tawil saking bahri tawil anil mar ila tasal wasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi idza kunta fi qaumin fasakhib khiyarahum wa la tashabil arda fatarda ma'arada anil ma'ri saking wong latas al ojo takon siro la takon sinten wasal ankorini hilan takono siro ankorini saking kancane mar'i ojo wong edu sebut takoi kancane takoi pakul korinin mongko utai saben-saben konco bil mukorani kelawan wong sing dikancani ku yak tadiano ketok konco iki kancane sapa konangan kelakuane padha celelekan padha celelekan kusuk padha kusuk ngono iki aku entar tukane ana sira fi kaum ning dalam swijining kaum fasahib mongko ngancanana sira khiyarahum ing api-apike kaum balatashab lan aja mengancani siro al-arda ingkang luwih rendah fatal damku jadi rendah siro ma'arroda sartani kerendahan iki terusin munajat
fa'aghifni, setelah dikemukakan kabeh apa halangane mau ilahi tulul amal gharani wa khubud dunya ahlakani wasyaitanu adallani wan nafsul ammarat bisu'i anil haqqi mana'adni wa qarinu su'alal ma'siyati a'anani fa'aghifni. Mongko mugi nulungi panjenengan Gusti ing kula ya ghayyasal mustaghisin. Duh, penolong-penolong, duh zat sing akeh nulungi, nulungi wong-wong sing jaluk tulung. Duh, zat akeh nulungi wong-wong sing jaluk tulung. Fa illam talhamni, mongko lamun boten melasi panjenengan ing kula, paman zalazi mongko kai sopo zalazi yarhamuni sing sakit ngerahmati ya lazi ing kula gairo kaliane panjenengan. Nek mboten panjenengan sing melasi kula lajeng sinten sing sakit melasi kula. Undel munajate wal maqalatus sadisatu wal isuna utai pengendikan sing nomor 26. Qala dawu sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sayati ala ummati zamanun, bakal teko ing atase umatku apa zamanun zaman saiki wis teko mbok ora cocok nangku, bakal teko ala ummati ing atase umat ingsun zamanun apa zaman yukhibuna seneng ya umatku al-khamsa ing limo minal asyai saing bila-bila perkara wayan sauna lan ngelalekake ya umati al-khamsa ing limo. Nanti akan datang zaman di mana umatku menyukai lima hal dan melupakan lima hal minal umuri saing bila-bila hal. Yukhibuna demen sapa umatku adunya ing dunya wayan saunalan ngalekake umat-umatku al akhirata ing akhirat. Nomor satu seneng dunya dadi lali akhirat. Wa yukhibuna lan demen ya umati al hayata ing urip wayan saunalan lali sapa umati al mauta ing mati saing senenge urip ngantek lali mati. Wa anna Aisyata saking Sayyidatina Aisyah anin Rasulillah saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika Kanjeng Rasul mangkala fi kulli yaumin, sapane wong sing ngucap maca ya man fi kulli yaumin ing dalem setiap harinya ngucap maca piye yo khamsan wa isrina selawe marotan ambalane apa sing diwaca Allahumma barik li bil maut, Allahumma duh Gusti barik mugi berkahi panjenengan li dateng kula fil mauti ing dalem maut kematian wa fi ma ba'dal maut lan ing dalem barang kang sakwise mati summa mata. Angger dina maca konoan arep turu maca ping selawe Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut suma mata kari-kari mati wong ala firasi ing atase peturane man atallahu mongko paring ing man sapa Allah Gusti Allah maringi ajra syahidin ing ganjarane wong syahid. Rawahu Tabarani riwayatake ing hadis iki sapa Tabarani Imam Tabarani terus e dawuh mau yukhibbunal hayat wa yansawunal maut teruse wa yukhibbunal kusul padha seneng gedung-gedung gawe omah dhuwur-dhuwuran api-apian yukhibbunal kusul wahya diyarun wahya utawi kusul iku omah-omah gedhe kapiraton sing gedhe. Mukhasanatun kang den lindungi bil khitani kelawan tembok-tembok omahe kuwi gedhi temboke dhuwur-dhuwur
senengane iku. Kok ya kok wis ketoke kok ya wis teko zaman iku. Wayan saunal kubur lan padha lali ya umat al kubur ing kubur. Seneng istana gawe istana, gawe omah-omah magrong-magrong lali kuburan. Lali kuburan wa ahwalaha lan ponco robaning kuburan. Wa yuhibuna lan demen ya umati almalain bondo. Wayan sauna lan podo lali ya umati alkhisaba ing hisab. Seneng bondo lali nek bakal engko dihisab. Ruwiya diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul, "Az-zuhdu ta'zuhud iku antuhib ba yen to demen sira maing barang yuhibu kang demen apa khalikuka penitahira." Kowe seneng sing disenengi penitahira, sing disenengi Gusti Allah. Wa antum ridalan yen to ora seneng sira maing barang yuhibu sing ora seneng sapa khalikuka zat kang nitahake sira. Wa antakhruja min halali dunya lan yen to metu sira min halali dunya saking halali dunya kama takhruju kaya dene metu sira min haramiha saking harame dunya. Ora mok sing haram to, sing halal ya ngono. Dikenging napa? Fa inna halala mongko sedune halale dunya iku hisabun hisab. Lah nek halale hisab harame napa? Wa haramah lan setune harame iku azabun siksa, langsung siksa ngono ae nek haram. Nek halal dihisab takok-takok ngene. Iki bondo kondi kowe. Korupsi apa ora? Ngono. Wis mbok zakati apa urung? Iku hisab. Sing halal dihisab, sing haram diazab. Wa antar hangal muslimin lan yento melasi siro al muslimin aing wong-wong Islam kama tarham nafsa kaya dini melasi siro nafsa kaya ngawak diwiro. Wa anta taharraja anil kalam lan yento sungkan siro anil kalami saking geneman pima ing dalem barang layak nikah sing ora maedai ya maing siro kama tataharraj minal haram kaya dini sungkan ngedoi sira minal harami saking perkara sing haram. Wa anta taharro jalan yento sungkan ora seneng sira an kasratil akli saking akeh mangan kama taharro kaya dene wegah sira anil maitati saking batang alati stada kang nemen apa natnuha apa buadeke lati. Wa anta takharrajalan yento wegah sira min khutami dunia saking khutami dunia barang-barang dunia wazina talan pepae sing dunia kama takharraju kaya dene megahi sira minan nari saking geni neraka. Wa antuka sira amalakalan yento mendekake aja dawa-dawa mendekake sira amalaka ing angen-angen ira fi dunya ing dalem dunya. Fa hadza mongko utawi iki wa ya hadza iku az-zuhdu zuhud fi dunya ing dalem dunya. Dunya zuhud ya ngono kuwi. Rawahu riwayatake iki sapa Ad-Dailami Imam Dailami. Terus e dawuh wa yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Mau kowe seneng gedung lali kuburan, seneng bondo lali hisab, saiki wa yuhibbuna lan padha seneng ya umati al-khalqa ing makhluk, wa yansauna lan lali ya umati al-khaliqa ingkang nitahake. Embek makhluk seneng, embek Gusti Allah sing nitahake al-khaliq lali. Fasah sumangka utahe wong
Iza amala tetkalane angen-angen ya mak sakes nasia mongko lali ya sakes al mauta ing mati wa ahwal akhirati lan ponco boyo ning akhirat wa rogibalan demen sapa sakes adi dunia ing dalam dunia wa usratil khalqilan mergauli makhluke Gusti Allah payaksu kalbu mongko dadi atas apa kalbu atine sakes daruratan secara niscaya wayan sau anha talqutoa lan tumbuh anha saking tumbuh anha saking iku mau usratul khalqi mau apa tarkut taat tinggal taat Gusti Allah wal kasalan aras-arasan males anzadil akhirati sangking golek sangkune akhirat wa tasbifulan nunda-nunda bitaubati kelawan tobat wa marra liwat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi majlisin kelawan swijining majlis qad istalahu dahku teman-teman nguasani hu ing majlis sapa adahku guyu kok pating cekakak-cekakak Kanjeng Nabi ngliwati majlis wonge sing ning kono guyu-guyu kabeh sing dominan iku guyune omong-omong sithik guyune omong sithik guyune iku istilah istal qad istalahu dahku yo ngono pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi subuh majalisakum nyampurana sira kabeh majalisakum ing majelis-majelis sira kabeh bimuqaddiril ladzati kelawan perkara sing mbutekake kenikmatan nikmat rada dikeruhkan dengan anu aja kok nikmat tok kasih ke muqaddir sing pamane banyu ngono enak to kowe wur-wuri lemah jadi budak kan. Nah iki majlismu iku campur reget-reget apa jenenge sing mengeruhkan kenikmatan. Kalu do matur wong-wong sing ning majlis ngono serapet. Wa ma muqaddirul ladzat niku napa Kanjeng Rasul muqaddirul ladzat utahi perkara sing saged mengeruhkan kelazatan kenikmatan itu. Kala jauh sapa Kanjeng Nabi al maut bakas mati ngora gak sido guyang-guyu kowe. Wal maqal wah gak enak-enak sampean iku ngomong enak-enak mau bakas mati. Iku gak enak-enak iku muqaddirul ladzat. Dadi nek kowe guyon nemen ngono iku terus kowe nyelethuk ngono. Engko nek awake dhewe do mati piye ngono. Gak sido guyu wong-wong. Wal maqalatu sabi'atu wal isrutai pengendikan sing nomor 17 qala Yahya bin Mu'ad ngendika Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimallahu taala fil munajati ing dalam munajati ilahi la yatibul lailu illa bi munajatika ilahi du Gusti la yatibu mboten kepenak apa lailu dalu illa bi munajatika kejawi kanthi munajat dateng panjenengan. Kola Ali ngendika sapa Ali karamallahu sayyidina Ali karamallahu wajah wa radhiyallahu anhu fi munajati dalam munajate min bahril wafir alam tasma bi fadlika ya munai doa aman min dhaifin mubtala alam tasmak menopo mboten kerso mirengaken panjenengan bifadlika kanti fadl panjenengan kanugrahan panjenengan ya muna itu zat ingkang kula arep-arep mboten kerso midhangetake doaan ing donga min dhaifin
saking tiang ingkang dhaif mubtala ingkang kenging cobi warikin fi biharil hammi khazinan ingkang tenggelam fi biharil hammi wonten ing lautan kesusahan khazinan halis susah sedih asirin kang dadi tawanan bidzunubi kelawan dosa-dosa wabil khoto ilan kesalahan unadi undang-undang kula pitadarui kelawan dipindipi kula yaumin ing dalam setiap hari majdan ing kemuliaan pitabahuli wadu'ai kanti nyenyuun wadu'ai lan dungo lakot dokot alayyal ardu turan lan teman-teman rupek alaya ing atase ingsun apa al ardu bumi turun secara seluruhnya jami'an wa ahlul ardi utawi ahli donya ma'arofu dawai mboten nonton sing ngertos ya ahlul ardi dawai ing obat kula niki napa fakut mugi nyandak panjenengan biadi kelawan tangan kula fa ini mongko utahe kula iku mustajirun nyuwun perlindungan bi Afrika kelawan pengapura panjenengan ya azimu duh zat kang maha agung ya rajai duh dan duh harapan kula atai tuka sowan kula ing panjenengan bagian kali nangis parham mugi melasi panjenengan bukai ing tangisan kula hayaan mingka sabahayaan hayaan rono isin mingka saking panjenengan aksal ingkang langkung kathah min khotoi tinimbangane salan kula isin kula dateng panjenengan menika langkung katah tinimbangane kesalahan kula walihamun wa antali kasfihami utawi liku keduwe ingsun hamun utawi kesusahan wa anta utawi panjenengan iku likasfihami menika kangge menyingkap kesusahan kula kesumpekan kula wali daunan iku keduwe kula daun utawi penyakit wa anta utai panjenengan menika dawa udai obate penyakit kula wa aikozoni roja lan nyadarake ing kula paroja uharapan fakultu mongko matur kula robi duh pangeran kula rojai utai harapan kula iku an tuhaki kali rojai yen to nyatakaken panjenengan li kangge kula rajai ing harapan kula jazai utawi wales kangge kula iku antu azibani yen to nyiksa panjenengan ing kula walakin aluzu angin tetapi ini kula ngertos nek wales kula niki siksa tapi walakin aluzu angin tetapi ini nyuwun perlindungan kula bikus niman nikah kanti baguse peparing panjenengan ya rojai duh harapan kula tafadhol sayyidi bil afwi kula aturi gusti sayyidi bendoro kula bil afwi kelawan ngapunten ani saking kula fa ini mongko sedune kula fi balain mubtala'i fi balain mubtala'i fa ini mongko sedune kula niku fi balai mubtala'i ing dalem cobane sing dicoba ingsun teruse dawuhe Yahya bin Mu'adz munajate Yahya bin Mu'adz ilahi layati bulail illa bi munajatika walayati bun nahar illa bi taatika lan boten kepenapaan naharu siang illa bi taatika kejawi kanti naati panjenengan ae bi muwafaqati amrika tegese kelawan nyocoki perintah panjenengan wala tati budunya lan boten kepenak apa adunya dunya
illa bi dzikrika kejaba kelawan dzikir panjenengan. Ruya den riwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika Kanjeng Rasul inna dunya setune dunya iku malunatun dilaknati malunun mafiha mongko dilaknati barang fiha kang tetep ing dalem dunya. Illa zikrullahi kejaba zikir Allah wa mawalaulan barang sing dukung zikir Allah wa aliman lan kecuali wong alim wa mutaliman lan wong sing belajar liyane iku dilaknati. Rawahun Nasa'i riwayatake ing hadis apa Nasa'i Imam Nasa'i wa Ibnu Majah teruse munajate Mu'al Yahya bin Mu'ad wala tatibul akhirah lanura kepena apal akhirah tu akhirat illa bi afwika kejaba kelawan pengapura panjenengan wala tatibulan boten sae boten keca apal jannatu swarga illa bi ru'yit billa bi ru'yatika kejawi kelawan nyawang panjenengan. Ruhiyah dan riwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Kanjeng Rasul lama ahbatallahu Adam nalikane alama semongso nurunake medunke sapa Allah Gusti Allah Adam maing Nabi Adam minal jannati ing swarga ilal ardi maring bumi hazina alai kullu syai'in sedih susah alai ing atase Adam sapa kullu syai'in segala sesuatu sing ning kono do susah kabeh. Kulo sae jawarahu sing cedak ya kulo sae ing Nabi Adam yang dekat-dekat Nabi Adam do susah kabeh ali swarga mergo Nabi Adam diduno ka swarga ning ngene iki. Sing ora sedih mok si illa az-zahab wal fiddah kejaba emas lan perak. Mas mbek perak tok sing ora susah iku. Nalika kabeh do sedih lah berpisah ambekan Nabi Adam. Mas mbek perak sing ora sedih. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilaihi marang mas perak mau. Ini jawartukuma. Ini sak temene ingsun iku jawartukuma. Dadekno tetanggan sira loro. Bi abdin min abidi lawan kawula saking kawula-kawulaku tak cedhake Adam suma ahbatu mongko keri-keri ngeduna sapa ingsun hu ing abdin min jiwariku saking cedhak ira loro fakhazina alaihi mongko do susah alaihi ing atase abdi sapa kulusaiin saben-saben suwi-wiji jawarahu kang nanggani ya kulusain hu ing abdin ila antuma kejaba sira loro kowe dhewe kok ora padha susah. Fakola mongko matur ya zahab lan fidoh mau ilahana wa sayyidana duh pangeran kula wa sayyidana lan bendoro kula anta utahe panjenengan iku alamu langkung pirsa anakas dune panjenengan jawar Jawar tanah nyedhakaken panjenengan ing kita bi kelawan abdin maksudnya abdin ya Nabi Adam kuwi wa huwa laka mutiun wa huwa utai Adam laka dateng panjenengan iku mutiun taat dateng panjenengan falama asoka bareng durakane sapa abdin ka ing panjenengan lam nahzan alai mongko kita kula kalih perak niki mboten nyusahi alai ing ngatasé abdan soale nyambake mboten manut jenengan. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilaihi marang zahab lan tidoh mau wa izzati demi keagungane panjenengan ingsun wa jalali lan keluhuran ingsun lau izzat lau izzat nakuma bakal mulyakna temenan ingsun ing sira loro mas perak kata layana la singgora mekole apa kulusaiin segala sesuatu illa bikuma
kejaba kelawan sira loro. Terus saiki wong emeh tuku mangan ya butuh emas perak, kepengin omah butuh emas perak, kepengin mobil emas merah iku. Rawahu Dailami ngriwayatake hadis sapa Imam Dailami.